Sugih kendel bondoan iku. Yen kowe kena tak eman marang nyawamu. Sumingkir saka papan kene. Aja dadi pepalangku. Wong praja maca pae kepiye? Sejatine prajurit sing duwe watak satriya. Yen tak durung temekan ana ing pati. Lepasan atus gede. Tak balon untu mriki. Tak sira sak jangkar bakal oncak. Apa sing mbok karepake? Aku langsung mikir. Yen kurang temekan pati. Bagus pangucap. Oh, tinuku maju sak jangkah tak gedeng siramu. Aja mlayu kowe. Sipate Kang Satriya Dedel politik wis wani loncat saka tengahing palagan. Apa sing Pancen takoni. Yen toh ngadepi atase balung kandele kulit. Tak kira aku ora kok karo wong kaca pae. Terus nanging peperangan wis kadung tak lakoni. Bagus. Yen kowe bisa mutasi aji kowe jalan. Tak kira trimo malah ora ping 1000 aja panrabakan. Omonganmu kegedean. Sumbar ning pengarepane wong modho pae. Gus, kowe becik wis sumingkir. Apa ora manane rasul? Yen kowe mati saka tengahing palagan. wong modho pae. Kepiye? Sumingkir kok terus. Lah terus. Nek aku durung mati ora bakal sumingkir. Bagus pangucapmu. Dol tinuku gilir gumanti. Sawan kau utama.
wong Majapahit piye? Kae sawangan mengo cicit lo matamu. Kepiye? Pancare mang wis padha bosah-bosah. Kang kaya sebet glas-glas kebisak gajah. Iku koncore wangku. Nanging dudu aku, Yo. Ancen kowe prajurit sakti sing bagus pilih tapi. Malah kaping 1000 gilir kemari, Udange aji gawe jaya. Sawangan. Sotron! Hei, Watake wis dadi. sik. Buka. Hei, iki mati lampu. Mati lampu. Privatem mbok ade akuarium kok. Oh jangkrik. Hei, Maksudem piye maksudem? kok maksudku piye? Ketoprak rek, nganggo helm ketoprak bento ta apa kowe? Sah. Nek jero petenge ra sabare. Aku nyandak. Iki lho. Oh iya, iya apa? Hei, manuke ndase dicekal. Ngringgut go metu. Aja go helm. Iki lho, biase gobloke lho. Iki sing jenenge Polo Mahabharata. Aju lo kowe. Aju no. Baran. Iki ora kelok Mahabharata. Tak kala apa? Kalau ape bangka ya kowe iku. Pak metu ndase digowo. Digowo. Yo. Ya ya. Wah, gak boleh. Ora boleh. Sing dadi manuk sapa? Sopo? Kowe! Sopo? Kok iki dicekali. Sing dadi manuk iki sapa? Lah iya, sopo? Kowe kok sapa? Ya aku. Dadi manuk celurintang kakean cangkem kakean omong. Lah piye? Lho iki manuk apa wong edan? Iso dadi manuk ora? Sopo? Kowe Ya iso. Balani. Lagi mampu ya tanah. Mlebu. Labu. Dinggo manuke Si. digowo. Kowe aja gelem lak ndenggo keplak-keplakan. Lah piye? Kudune wales, Dron. Malas. Iya. Bongkok kowe. Apa? Sopo le aku terus apa? Ana manuk nganggo linggis iku. Ya ya. Iki berarti balani. Mlebu. Balani mlebu. Ya ya. Kowe sing malih. Wong Majapahit sawangan. Ya nak. Ya saya mau ceklani gue dasem. Jare kok nyekelani. Ndase iki dinggo ngene lho, Bro. Malah buku tembok tinggalin ku. Yo. Iki bener-bener mulai aku ngomong. Balani. Ya ya. Dinggo, bukune dinggo. Tuh. Ha. Tak ngomong ah. Edan. Balani ku. Mana aku? Prajurit tem. Oh iya. Malih. Wes, semua metu. Metu. Langer. Ayo. Ada sate ae manuk kok. Itu. Si, lalu ayo. Manuk iki piye manuk iki? Ditalangi. Ditolak. Hei, takut tabrak. Ose.
kulon bali ngetan, ngetan bali ngidul, ngidul bali ngalor. Buyeng ya nek. Pileng ya nek. Lah kok ngono, men. Lah piye wong awak dhewe ora tau mulih. Saben dina njaluk mangan wong. Saben bengi njaluk kopi wong. Awak dhewe kok kaya wong edan ya, men. Ora edan, awak dhewe iki ditanggap, mula awak dhewe kudune bersyukur. Raga budaya lagi jaya. Jaya ngono lho, men. Ngono no. Nek ngono awak dhewe saiki ndedonga ya, men. Muga-muga Bapak Adi sabubare nangkep ketoprak raga budaya rezekine diparingi kathah barokah. Sapa ngerti kena tinggal munggah ngaji Mekah Madinah. Ngono, men. No. Mula awak dhewe saiki ora usah kesuwen, ayo nyuwun pamit wong sesuk nimbali adoh. Lho kok adoh iku adoh ning ndi leh, men? Adoh ning ndi leh, men? Lah iku apa ning Kadipaten? Kadipaten ndi? Kadipaten Rangga ngono kok. Iya men, ya men. Nek ngono ayo men do nyuwun pamit ya men. Assalamualaikum. bojoku iki ning ndi parane jane ra yo anggere dina iki cedhak aja nganti ginggang sak rambut. Sampeyan iki rasane opo? Aku karo kowe iki ra nganten anyar. Dene wong nganten anyar penak-penake wong urip. Mergo pancangane kelakon nalika semono aku karo kowe iki lagi pacangan. Wis kelakon diresmeke dadi bojo. Lah kok aku ijenan ning kene wiwit mau wis ana nek 4 jam lho. Wih, sampeyan iki kok 4 jam kok suwe banget. Lah mula saka kuwi 4 jam iki nek wong tresna kae yen ora iso ketemu kaya 4 taun rasane. Wih, 4 jam kaya 4 taun. Iya. Apa meneh yen suwe yo Kakak. Lah mula saka kuwi rumangsa ora kuat yen aku adoh karo kowe. Mergo tresnaku gede banget lawan kowe. Ngene ya Kakak. Iki mau aku rak yen mburi masak kanggo sampeyan. Masak apa sing mbok masak? Sampeyan kuwi rak yo mau ora weruh kok yo kaya ngono. Wong yo ora ana apa-apa. Ana sampeyan ora gelem niliki dhisik. Mesti kowe ngerti kelangenan. Kelangenane sampeyan yo jangan telo. Jangan telo. Terus karo sambel. Wah enak iku. Lah iki mulane kuwi kelangenane sampeyan kok tak masakno. Tak babulke telo saka Tegal Kakang. Kowe kok ngerti wae. Kuwi jangan asem. Pangan karo sambel enak. Lawuhe iwak panggang. Lawuhe iwak panggang. Ditari. Kowe kok urung meteng-meteng to? Sampeyan kuwi lho. Sampeyan malah yo ngomong lagi wae dadi temanten anyar. Kalau arep pengen meteng kuwi sampeyan kok ya aneh ki lho. Nganten anyar rak sewulan. Lah nyicile wis ana 8 wulan saurunge kok. Tak stop kok Kakang sadurunge. Kok iso di stop apane? Kakang, wis to, upama mengko Gusti maringi momongan nak yo. Kowe milih lanang apa wadon? Aku kudu milih. Iya. Yen aku lanang utawa wadon padha wae, Kakang. Padha wae. Waton carane ngguwuh wentah wong tuwa piye dimen anak kuwi
bisa bekti kelawan wong Ya tuane. pancen kaya kuwi sing tak karepake. Yen sampean pengen lanang apa wadon? Nek aku Heeh. lanang. Kok sampean kepengen anak lanang? Nek anak lanang iku ana tetembungan iso mikul dhuwur mendem drut derajate wong tuwa. Yen wadon, Nek wong wadon ngono ora ngerti mergo aku ora dadi wong wadon. Oh, lah kowe piye nek wong wadon kok? ayo wadon yo. Kaya ngene. Bintari. Ning jagat iki ora ana papat. Ning donya ora ana 5. Wong wadon sing tak tresnani ora ana liya kejaba kowe. Kakang Utara, semono uga aku Kakang. Ora ana wong lanang sing tak tresnani mau kejaba sampean dhewe lho Kakang. Tenan apa? Heeh. Kalau senajan ana wong lanang sing bagus sing luwih sampean aku ora bakal kepencut. Ya iki timbang nganggur. Wong aku ya durung nyambut gawe. Dimen raketake rasa katresnanku kelawan kowe. Padha anggur katres. Aku kok kepengen kaya ngono lho Kakang. Saben dina isine mung cedhak karo sampeyan. Nanging tak jaluk kanthi banget, aja nganti sampeyan iki ninggalke aku lho Kakang. Sing kuwatir ki aku. Lha kok sampeyan kuwatir Kak? Mergo aku wiwit omah-omah nganti sprene urung iso ngayani kowe. Saben dina isine mung kekurangan. Sandangan wae aku ora bisa nukokke sing apik-apik kaya dene tangga teparo. Mangan wae urung rasa enak. Dalanan aku urung iso nyambut gawe kang gumathok kanggo nyukupi kebutuhane keluarga. Kakang Utara, senajan kok sakwise sampeyan dadi temanten anyar karo aku, babar pisan durung nyambut gawe. Nanging yen aku tidak karo sampeyan wis seneng kok Kakang. Tenang. Yen kaya ngono nempuh bebasan tresna kae ora bondo lan donya. Diajan lan pangkat mergo sopati pawitane. Mergo sampeyan aja durung duwe gawean. Sapa weruh yen sampeyan besok untuk gawean uripe sampeyan karo aku kepenak lak ya ora ngerti to Kakang. Bedhug tiga tatana rasa guling padang bulan kekencaraning latar tengok lungguh dewe Ya suara sampeyan jan apik tenan lho Kakang. angin nyangit idul saya greges rasane ngati Jos Kakang. rumangsa yen wis lola baboraga ning sun ning sun ning sun norasana norakatang ning pondokan sayek tinandang prihatin Kakang, apa
mawa gondelan raga ye kok meneng wae Tekara meneng lah aku ngrungokke sampeyan. kekarane wong krambi dudu bandha dudu ngomong ati pawitane ora duwe lah paribasane nek wong loro rak yo Awan terus saben dina weruh cedhak ya iyem Kakang. luput pisan kana yen gampang Iya sampean iki ora salah ngono. yen angel ka lan kan roti numbas arto piye rasane Kakang Toro, rasane atiku semarem banget lho Kakang. bocah ayu iki nek disawangsa kadohan ya tansaya ayu Apa maneh yen cedhak? lah iya bebasan kaling-kalingan godhong sak lembar wae mung tansah ketok. Sampeyan iki lho nek kongkon ngalembono kaya ngono kok pintere sakure. Lho kuwi ora ngalembono dapur kasunyatan. Wong ngalembono kae mergo tresna. Ora kurang panacap yen wong ora tresna. Najan ayu nek ora tresna kae ya ora ayu. Ya. Ngopo kuwi pendapat Ora sampeyan iki lho. Ora. mosok kira kowe. Ih sampeyan iki lho. Berpak kok ngene-ngene kira apa? Kakang. Apa? Kosek to iki lagi jam 7. Iya aku wis kudu lho Kakang. Lah iya mula kuwi iki lagi jam 7, lagi wae sirep bocah. Mengko yen jam 09 lho. Bapak ki ya urung turu. Engko nek selak kuwengen ora jos Kakang. Ora jos. Ya nek engko anu piye nek bapak umpama urung turu. Nek bapak pengen. Ih bapak ki ora tau turu. Bapak kok ngene-ngene iki kira apa? Sampeyan mati krono coba. Ana apa? Wis to mati krono. Ora ana apa-apa lho. Wis sampeyan iki lho. Engko tak kan ngalu lho Kakang sampeyan. Piye ana apa? Bapak, Kok sampe ya. kuwi dudu patung Kakang. Kok dik mau. Wah. Niki kula dereng rampung bapak. Apane? Jane sampean kepengin dan duwe putu. Ayo ning rak kudune sentok kono. Tapi Latihan, wiwitane nggih sing mriki. Kowe iki nek tak sawang kok kaya wong maruki kemaruk. Lah pripun? Manten anyar kok wis ora eling
wayan ora eling nyambut gawe, ora eling gawean tanggung jawab. Rina wengi kok pijen mung cedhak bojo wae iki terus piye? Lah nganten anyar niku isane lak aku niku lho tatake mawon. Yo. Kakak sing hati-hati Bu, Pak. Napasine diunjuk riyen. Tesih to. Ora mbok tukoke napasin mau. Entek kakak nek toko tutup kok serono. Anane bodrek. Bodrek karo seprit. Wah, ndang tok beras. Iya, Nduk. Tukono bodrek kalima seprite loro. Lah terus Aku bendang jadi beras. lah wong niki wis blang tende beras blas. Jeti kene to. Kakak. Wah, piye kakak? Dadi pejeti. No. Lu malah nemen kakak. Anu, minyak sih. Aku iki anggere ora pati ndek dhuwit ya. Penyakit kudu matahe, Nduk. Penyakit nopo? Hati-hati sampean melampah terus mawon. Mlaku Wong malah urip. miring lho. Ning dijagat wong Cina, Londo, wong Jawa paribasane. Angger wis ngancik umur 70 munggah. Kuwi penyakit bolimo manjing. Wah, penyakit kok reno-reno sampean. Iya, kuwi. Penyakit niku nggih Nyata ilmiah sing sak ngertine kula niku penyakit nggih kolesterol. Asam urat. Asam urat, ludira inggil. iki penyakit bolimo. Penyakit kok bolimo. Niku Lanang wedok Cina, Jawa, Londo kuwi bakal ngalami utawa ngrasakake penyakit bolimo. bolimo niku tegese. Sampai tahu krungu apa Yo babar pisan. Siji, mripat rada bawur. Nek ora nganggo kaca paningal wis ora ketok. Iki bos sing siji. Loro, kuping rada budhek sudarungon. Nggih, Kuwi bos sing ping pindho. ping 3. Bos sing ping telu, tutuk rada bisu mergo untune entek apa. Omongane rada pelo. Boten cetha. Bos sing kaping papat, awak bobrok. Sing maune kuat ngangkat 70 kilo, 80 kilo, nek wis umur sak umur aku, mlaku wae nek ora dituwak wis ora jejeg. Iki mung kari ngenteni bos sing 5. Lho kok ngenteni niku? Ha iya, Napa apa? bongko. Sampean kuwi kok yo. Angger wis papat kuwi do manjing kabeh mung karek ngitung, karek kuat pirang taun, pirang sasi, pirang dina. Bok sing bongko niku wau nggih. Iya. Nek bapak sing suwe iki kakak. Sampeyan jek kepengin. Aku wis tau dikandhani kok, Nduk. Aku ki didawakno umurku ngantek umur 113 taun. Sakniki umure Wih. bapak pinten? Tuwa men bapak. Iya. Lah kula iki lak pegel ngrumati sampeyan. Ya ora usah dirumati, Lho, Mbak. tapi kok 113. Pun to sampean Bapak. nek bawah lho, nek Sekali bawah kakak lho. sing hati-hati. Kandhanane kok angel. Sampeyan aja ke pundi? Waduh. Jalan-jalan. Jalan-jalan niku mboten mriku niku tutupan. Awange mriku. Mangke nek bawah bapak. Ayo ditulungi. Oh. Nduk, Le. Ih, Uriping wong lanang nek wis duwe bojo ya, Le. Kuwi sesanggemaning telung prakara, tri prakara. Sandang, sanding, sandung. Ora cukup wong lanang ki nyanding karo wong wedok wae tanpa gelem budidaya lan nyambut gawe. Jalaran kabutuhane wong wadon ki aneh, beda karo wong lanang. Dhewekne seneng masak, sing hobine masak, seneng macak, sing hobine seneng macak. Tur besok bakal duwe anak. Nek duwe anak ora mung cukup gendong, ngemban lan momong.
nanging gula mentak nyekolahake karo anak. Nah terus nek kowe mung pijer do manuk-manukan ndak dinane angger keslem lungguh do mlebu kamar do kelon terus bojomu arep kok pakane apa? Ini nunut sampean. Sawah sak kotak wis kok sewake terus lah aku rak terus ora iso tuku rokok le. Nah terus pripun kula niku mboten kurang-kurang golek Kira-kira kowe ora kepengin karo tangga teparo sing lunga ning manca negara baline entuk bondo donya iso nggo ngupakara keluarga. Karepe kula nggih ngoten. Ning kula mboten tega ninggal bojo kula, Bapak. Ning ya hati-hati nek ana wong lanang sing ning paran, ning liya desa, liya manca kuwi adakane. Nek wis ning kono kabidung lan kasrimpet kembening kenya, tumuli dhewekne kaya wong nganggo tismak bathok mata mlorok wis ora ndedelok tegese kaya dene wong picak, ora eling keluarga, ora eling anak, ora eling bapak, ora eling mbok. Wong lanang iki dhewe karo wong wadon. Nek wong wadon kala mangsane ora tegel karo wong lanang lan kulawarga, ning nek wong lanang wis kabidung wong wedok sing ayu. Ning omah iki dicawisi. Bothok paribasane. Ning dalan ki ana batang kodhok ya diemplok. Ning omah dicawisi empal paribasane mangane. Ning dalan ki ana batang kadal ya diuntal. Tuladane nggih wonten. Tuladane iki kaya wong lanang ning omah iki bojone wis ayu kaya widodari. Ning dalan iki lho. Nyanding karo bocah wedok sing ora bejajine kala mangsane lali karo bojo. Iki wong lanang. Ngono asal ngolah kakang sampe nang omah wae. Ya nek ning omah wae ya kebeneran kowe. Kok jak timpah-timpahan terus ora nyambut gawe. Aseng repot rek aku. Jare ndang pengen gawe ketet-ketukan pengen pipo. ndang Kira-kira kowe gelem gregah atimu nengkarke pikirmu apa ora? jane karepe kula nggih ngoten, Bapak. Nek kowe gelem lunga tak sangoni. Ning ora duit, Napa? wis enteni. Sampai sangoni napa, Bapak? Sampeyan arep disangoni lho, Bapak. Kakak, Mbak nang ngono mbiyen yo ngrekes kok. sampeyan arep disangoni. Duite isih oke lho, Kakak. Pire-pire kaget. Elek-elek ngene ndek nomku ya jeger pasar Krikilan yo. Oh, sing hati-hati. Nereng Kakak. Napa, Bapak? Sampeyan betke, Bapak? Wah, boten kuat kalau kula, Bapak, boten kuat. Ki wujuding pusaka. Ingkang jenenge keris. Pusaka iki kedadiane saka wesi aji. Wesi kang perlu diaji-aji. Ning ya aja percaya sak putuhe marang pusaka. Nek kowe percaya ampuhing pusaka, apiking pusaka, kodam yoni ning pusaka, lali marang panguwasane Gusti. Pusaka iki sing dibabar ana wesi ingkang apik ki 5 cacahe. Napa mawon? 1 wesi tawa, 2 pulosani, 3 mangangkang, 4 mangurung, 5 maninden. Iki pusaka kang apik, iso dadi pusaka ingkang ampuh, yonine apik, kodame apik. Iki tampane. Lah kok sangune keris. Kowe golek gawean ning Majapahit. Terus Aja tumuli bali nek urung iso nglumpukke kaya. Bisa nyukupi keluarga, nyandangi bapak lan nyandangi bojomu. lah terus niki pamriye napa? Sowanke ning Majapahit iki ngaran Kolonada. Kolonada ingkang kagungan Ratu ing Majapahit. oh ngaten. Kowe kandha nek isih keluargaku anakku. Oh, nggih, nggih. Nek ngaten kula nyuwun pangestunipun nggih Bapak. Mugi saged kasembatan kekarepane kula Bapak. Sampun nyuwun pangestunipun Bapak. Tak dongakno le, cicak-cicik lunga becik mulai apik, jarak kapas lunga waras mulai ganggal. Kakang, Bintari. tak dongakno muga-muga sampeyan ning kutha kono entuk gawean,
Nanging mengko yen wis entuk gawean ndang Bali aja nganti sampean iki lali karo aku. Asring-asring SMS aku ya, Le. BBM saged sampean. Wis kok, mboten wonten pulsa. Ning ngono aku njaluk pamit ya, Bunda. Ya wis sing hati-hati ya, Kakak. Aja nganti sampean iki nglalekke aku. Sing hati-hati ya, Kakak. Mau kok dhisik, Kakak. Bapak. Bapak. Bapak sampean kok medel mawon. Kowe iki wis duwe bojo, aja gampang kabidung rayuane wong lanang. Dipamerono duit akeh, eling nek kowe iki ndek bojo. Dik, kok sampun gadah bojo Kakang Toro. Kok mboten badhe kepencet wong lanang liya, Bapak? Wis aku tak trima udut mbako. Sing wigati kowe ora neko-neko. Ning omah mbah aku tak mocok-mocok macul nek kuat. Ora kuat ya mbah kowe buruh-buruh tandur. Dik, kok tak tandur. Karo ndonga ngenteni bojomu bali. Wis dodok wedang, Nduk. Sampun. Monggo, Bapak.